balik Kelurahan Wilaget kanthi winantu ing Karaharjan saperlu mahargya adicara rasulan utawi bersih Kelurahan Wilaget. Kula minangka jejering pangarsa nagari ing Kabupaten Gunung Kidul rumaos mongkok saha bingah saged hangestreni wonten ing mriki. Adicara rasulan menika wujud ritual sakral minangka atur syukur dumateng Gusti awit asil panen ingkang melimpah ugi dados sarana nguri-uri kabudayan ingkang luhur sarta dados simbol kamanunggalan antawisipun manungsa alam lan Gusti Allah Subhanahu wa taala.